kon cilik. Yo terus tak muni-muni nek yo tok gedhi ya jane ya. Pasti udah kuwi. Oh. Kae. Gawe kuwi. Assalamualaikum Tapi mapet ngono. warahmatullahi wabarakatuh. Ning. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kata Muhtamin teman-teman para alim ulama sesepuh disepuh, wabil khusus teman-teman Gus Sama Bapak Yai Mahfuz Sodik dan Gus Ipul ingkang sakawula muliaken teman-teman Bapak Nanang Fauzi selaku berlindung dari Majelis Angkringan Ayam Tentram ingkang sakawula hormati teman-teman para bapak, para ibu, para saudara Majelis Jamaah Majelis Taklim Angkringan Ayam Tentram ingkang sakawula ganggaken. Bismillah, semoga kita rasakan ucapan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dari propo kula panjenengan saya ingkang menika saged anggrawi punapa ingkang dados kupitan kula panjenengan saya inggih menika majelisan ing angkringan Ayam Tentrem kanthi kawula sehat walafiat boten wonten halangan setunggal punapa. Salawat serta salam mugi terkunjung dumateng saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun maringi pinten-pinten tarbiyah dumateng kula panjenengan sedaya sehingga kula panjenengan sedaya saged mengenal punapa Islam lan saged ngraosaken manisipun iman lan mugi kula panjenengan sedaya saged angsal sapanipun bin yaumi hada ila yaumil qiyamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para saudara ingkang sakawula hormati, ing mriki kula ngrakani muga singapura ing acara dalu menika badhe maosaken tuntutan acara ingkang badhe kelapa. Acara ingkang sepindah menika pembukaan acara salajengipun menika wonten kalimah thayyibah utawi tahlil mangke dipun tutup kaliyan doa lan dipurajengaken menika sambutan lan salajengipun ingkang inti kula lan panjenengan sedaya menika bibinaos sareng-sareng lan mangke dipun tutup kaliyan doa. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang sakawula ngerti, monggo kita bika acara ing dalem menika kanthi wawasan umul Quran. Ingkang mugi acara ing dalem menika saged berjalan kanthi lancar, boten wonten halangan setunggal punapa. Lan saged beto barokah dumateng kula lan panjenengan sedaya liridallah wa lisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila hadiniya lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil wa walidayya amin ya rabbal alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Tungkap adi sarengan salajengipun nggih menika wawasan kalimah thayyibah ingkang badhe dipun pimpin dening panjenenganipun Gusipul dumateng panjenenganipun kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ridwanullahi ta'ala min hajatina wa hajatikum. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in radhiyallahu anhum sayyidina wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
ثم إلى حضرة إخوانه جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والصالحين وجميع الملائكة الكرام والمقربين والعلماء العاملين والخلفاء الراشدين وأهل السنة محقق المشهد عن أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى حضرة سيدنا آدم وسيدنا حواء ثم إلى حضرة أئمة القرى وروادهم وطرقهم ثم إلى حضرة أئمة المجتهدين ثم إلى حضرة كل ولي وولية لله ومغربها برها وبرها أينما كانوا وكان القائل في علمه تعالى وحلت أرواحهم وتأثرهم مسررهم ونور ذريعهم وجلي درجاتهم ومدن بمدادهم وأعد علينا بركته وأقدر علينا غيث بركته ثم إلى حضرة أوليائنا من حضر قرية قريب وجوب ثم إلى حضرة جميع المرسل مؤتبر وسلسلتهم ثم إلى حضرة جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من المشارق الأدلة مغربها برها وبرها وشانبانا وأمهاتنا وواجداتنا وجداتنا والمشايخنا مشايخنا وشهدنا ومن له قرن علينا اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعفهم سيولنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة روحي para masyayikh desa Kalipujo akhas panjenenganipun murabi ruhina Rama Kiai Mansur wa alihi wa talamidihi wa usulhi wa furuhim qadallahu dunubahum thumma ila hadrati Rama Yai Fauzan wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Masudi wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Abu Jari wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Mansuri wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Zainuri wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Ihsan wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Haji Nur wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Nur Hasim wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Mahmud wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Musali wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Khalim wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Wahrudin wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Maksum wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Nakrawi wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Burnawi wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Abdullah wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Mahful wa usulhi wa furuhim thumma ila hadrati Rama Yai Ibnu Asim wa usulhi wa furuhim wa jamil masih disangkul kali pucung ingkang dereng kasebat wa usulhi wa furuhim ghafrallahu dzunubahum sayawlana wa lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى الله جل في قبور من المسلمين والمسلمات ثم إلى أرواح النورipun sedaya jamaah majelis taklim angkring mayat tentrem lan sedaya luripun lingkungan majelis angkring mayat tentrem sedayanipun wa usulhim wa furuhim ghafara lahu dzunubahum syawlana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila rohaniyati teman-teman pengasuh majelis niku Gus Jamaluddin saha pendamping-pendampingipun menika Rama Yai Mahfud Shadiq, Rama Yai Muhyiddin Anhar, Rama Yai Ashuri, Rama Kiai Haji Abu Suca lan sedayanipun Rama Kiai Rahmat. Mugi-mugi tansah dipun paringani yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah. Mugi-mugi saged istiqomah mucal kula dalam panjenengan sedaya lan mugi-mugi tansah dipun gambelaken sedaya urusan-urusanipun. Mugi-mugi tansah dipun paringana keluarga ingkang barokah. Mugi-mugi tansah dipun tebayaken saking bala dunya bala akhirah ala hadiniyah. Amin kulli amali sholih wa bid'atillah. Lahumul fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Lan dumateng para ma'asis majelis taklim angkringan maip tentrem sedayanipun kasedan panjenenganipun Bapak Nanang Fauzi mugi-mugi tansah dipun paringono umur ingkang panjang umur ingkang barokah dipun paringono keluarga ingkang barokah dipun kabelaken sedaya urusan-urusanipun mugi-mugi tansah dipun tebaken saking bala dunya bala akhirah mugi saged istiqomah khidmah wonten majelis menika lan dumateng sound system ingkang khidmah wonten majelis menika pripos audio polos audio saka KS Audio mugi-mugi dipun khidmah wonten majelis menika dados khidmah ingkang kebaik barokah khidmah ingkang dipun ridhani dening Gusti Allah taala mugi-mugi istiqomah ala hadiniyah min kulli amali shalih wa bi taatillah lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Lan dumateng pelindung majelis menika Bapak Ribut Bala Bapak Nanang Nurdianto mugi-mugi tansah dipun paringono umur kang panjang umur kang barokah dipun paringono keluarga ingkang barokah mugi-mugi tansah dipun gambaraken sedaya urusan-urusanipun mugi-mugi saged istiqomah. Lan dumateng sedaya jamaah ingkang sedekah wonten majelis menika mugi-mugi tansah dipun paringono umur ingkang panjang umur kang barokah dipun jebaraken rezekinipun mugi-mugi tansah dipun gambaraken sedaya urusan-urusanipun dipun paringono keluarga ingkang barokah mugi-mugi tansah dipun tebaken saking bala dunya bala akhirah dumateng tim dapur majelis sedayanipun khosah panjenenganipun Bapak Masud mugi-mugi tansah dipun paringono umur ingkang panjang umur ingkang barokah mugi-mugi tansah dipun paringono rezeki ingkang jembar mugi-mugi tansah dipun gambaraken sedaya urusan-urusanipun mugi-mugi tansah dipun paring keluarga ingkang barokah mugi-mugi saged istiqomah lan mugi-mugi tansah dipun tebaken saking bala dunya bala akhirah ala hadiniyah min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Lan dumateng sedaya jamaah majelis taklim angkringan ayat tentrem lan lingkungan majelis dayanipun lan duriyah kita sedaya ingkang nandhang saged mugi tansah pinaringan kesabaran kesarasan kados wingi ingkang thalabul ilmi mugi tansah pinaring ilmu ingkang kathah ilmu ingkang barokah ilmu ingkang manfaat maslahah fitni wa dunya wal akhirah ingkang thalabul rezeki mugi tansah pinaring rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang manfaat barokah fitni wa dunya wal akhirah ingkang dereng pinaringan putra mugi ingkang pinaringan putra putri ingkang saleh salehah ingkang dereng pinaringan jodoh mugi ingkang pinaringan jodoh-jodoh ingkang saleh salehah kula dalam panjenengan sedaya dzurriyyah kita mugi tansah dipun paringono tetepipun iman Islam ihsan lan mugi-mugi kula dalam panjenengan dzurriyyah kita sedaya saged istiqomah nglampahi sedaya kesainan ing pungkasanipun kula dalam panjenengan sedaya dzurriyyah kita sedaya mangke wangsul wonten masalah Gusti Allah taala kanthi keadaan husnul khatimah ala hadiniyah min kulli amali shalih wa bi ta'atillah lahul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Lan dumateng majelis menika mugi dados majelis ingkang rembaka dados majelis ingkang betul barokah betul manfaat mugi dados majelis ingkang istiqomah ila yaumil qiyamah ala hadiniyah as-salihah al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Lan dumateng para mu'alif saha para musannaf fi hadzal kitab wa nafa'a fi ulumihi wa fi asrarihim fi dharaini
لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من هو الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. استغفر ربكم إنه كان غفارا. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. نوينا تقربا إلى الله تعالى بالذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى من ذكر اسمه ببركة القرآن له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yen barokah doa dumateng Bapak Kusno, dumateng panjenengan kaula semoga akan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan sakirin hamdan na'imin حمدا لما ولك مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع حقوق الواجبات علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم انزل رحمة ومغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر ذنوبي ولوالدي والمسلمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبشر الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangkatene kuwu asa kalimah thayyibah dan barokah doanipun sabar kalapah. Mugi-mugi menapa ingkang dados niat lan hajat kula lan panjenengan sedaya esdestu dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala lan sedaya leluhur ingkang sampun dipun kawula esdestu dipun ampuni segala dosa-dosanipun lan dipun tampil segala dosa. Amin ya rabbal alamin. Ikan batin bersambut dari panjenengan Bapak Nanan Fauzi, buatun panjenengan bangun semangat. Pengumuman. Jadi ada pengumuman. Lanjut.
Alhamdulillah kita lajengaken acara sapunika punika acara inti kula panjenengan sedaya inggih punika pipina sareng-sareng ingkang badhe dipunpandu dening panjenenganipun Bapak Yai Mahfud Shodiq lan Gus Jamal dumateng panjenenganipun kawula semagaken sallu ala Muhammad. Saya senang. Terima kasih. Spesial Ramadan Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Kepada para alim, para ulama, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz Jamaluddin, Bapak Ustaz Saiful, Bapak Ustaz Hanafi, dumateng sedaya bapak-bapak, ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Amin. Sareng-sareng semoga kita ngaturaken puji syukur datang saudara Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene punapa wonten ing wekdal punika bertepatan dengan malam 21 Ramadan. Mugi-mugi bertepatan dengan malam Lailatul Qadar. Amin. Pagembalan punika mugi-mugi tansah pikantuk barokah ingkang malibat ganda saking Allah Subhanahu wa taala. Shalawatullah salamuhu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun awit wonten ing donya langkung wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Matur nuwun. Ayo penanya apa ya? Nggih, kula badhe ngaturaken sekedhik dawuh ingkang kita sedaya kita sering mengenang. Dawuhipun Kanjeng Nabi, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wengi sing lakoni poso bulan Ramadan anggone nindakaken siam punika leres-leres percaya yakin bahwa siam Ramadan punika bener-bener kewajiban ingkang kedah kita tindakaken saking Allah Subhanahu wa taala. Ugi mboten wonten sanes harapan kita nindakaken siam punika namung rindanipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun janjeni kalian Kanjeng Nabi ghufira lahu ma taqaddama. Kita badhe pikantuk ampunan saking Allah dosa-dosa ingkang sampun kita tindakaken. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah, kangge hakullah lepas kita mboten kagungan tuntutan sampun kita tindakaken pikantuk 20 dina kirang antawis 9 dina utawa mungkin sedasa dinten. Fa insyaallah kanthi kita saged lulus nindakaken siam Ramadan nggih boten namung posone tok, apapun ingkang berkaitan kalian keutamaan ingkang kita tindakaken salebetipun bulan Ramadan punika kita badhe pikantuk pikantuk pangapunten ingkang ageng sanget saking ngarsanipun Allah taala
niku hak Allah. Hak ingkang langsung dan saking kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ila saged kawastanan ketika menungso kala wau sampun dumugi akhir Ramadan mlebet dateng malam 1 Syawal kawastanan Idul Fitri. Terus diartekne dari Pak Nabi biasanya ini kembali suci. Terus kita niku koyo-koyo ibarat bayi nembe kalahiraken saking garbanipun ibu tanpa beban dosa. Niku ingkang berkaitan kalian Allah. Gandeng kalian kita sak mangkin. Mugi-mugi pitulungipun Allah tansah dipun paringaken dhateng kita saged nindakaken tutup anggon kita nindakaken siang kesucian ingkang sak mangkin kita tampi niku penake apike diopeni napa dijarene mawon. Ya penake lek awake dhewe engko lho wis dijanjeni karo Kanjeng Nabi oleh prestasi rupira lahu masaqaddama. Allah ngapunten sedaya kalebatan kita, berarti dosa ingkang berhubungan kalian Allah sampun dibusep penake kira-kira diopeni ben panggah resik napa terus ke di urek-urek nah ngono kira-kira penake. Padahal kita kan betul ngertos saat menikah kita menginjak umur antawis kawan dosa lebih bahkan 50 bahkan 60 lebih. Kira-kira ijik duwe turan piro orang ngerti bareng kadung diurek-urek neh lah kok tiba nang Israel mampir. Aduh kadung reget kabeh. Apa kaeman-eman? Berarti ingkang agung awrat kita niku sak mangkin jogo ngrekso fadilah ingkang kita tambi ingkang kita hasilaken saking anggon kita perang selama 1 bulan supaya hasil kalau wau prestasi kalau wau tetap bertahan hingga mungkin kita dipun panggini kali Ramadan ingkang badhe dateng atau mungkin kita dipun timbali dening Allah ananging kita sampun berusaha ngopeni saestu Pak insyaallah sawanci-wanci dipun timbali dening Allah lek dene kondisi kertas panggah resik apik kira-kira broyo oleh prestasi sing apik ning ngarsane Allah nggih punika pikantuk husnul khatimah. Amin poena ngenyanyine lho piye supaya sakjroning Ramadan satu contoh mungkin mawon sakjroning Ramadan awake dhewe sing ngerti tau krungu ya aja rasan-rasan ku posone batal ora kok posone sing batal tapi ganjarane poso sing batal. Nah ketika mungkin sakbare Ramadan niku lho piye awake dhewe njaga ngopeni aja sampai hal-hal ingkang dados rusak ing ngamal kalau wau kita lakoni. Derek dawuhipun Imam Ghazali tapi dawuh kula lali sekilas kula kemutan maksudipun kemawon kathah banget yang nindakaken poso ananging ora kaya wong poso akeh banget wong iki sing ora poso tapi nglakoni poso. Ing artine kita Ramadan ngeten iki nglakoni poso iso uga ora diarani kaya wong poso mergo lakon-lakon sing dadekne batal li fadilah poso niku kita lampahi. Nah, ketika kita sak mangkin sampun mlebet dhateng bulan Syawal, berarti kita sampun medal saking hukum wajib poso. Kok dene badhe nindakake poso nggih monggo kersa nali poso sunat. Niku sageta kita niku tetep nindakne perkara-perkara senajan ora poso kaya sing kita lakoni nalika kita poso. Niku lho saged kawula wastani
ibarat tanduran pari. Kita niku saged kita gambar nih kaya tanduran pari. Ayo milih pari sing mentes, saya suwe saya ningkluk, saya suwe saya bobot. Ojo kaya dene pari sing gabuk saya suwi panggah. Jadi paipul jengar jengat. Blas ora nek dingkluk blas. Monggo kita damel gambaran. Pari lek gabuk kira tinggi apa men. Menungso lek gabuk ya kira-kira tinggi napa. Niku pun katun pilihan kita kiambak. Mila gandeng kalian kita nindakaken siang punika ingkang kaula aturaken pinaringan fadilah dipun bersihi saking dosa hak saking Allah Ta'ala wonten ing wilayah kita tanah Jawa khususipun wonten tradisi silaturahim hak ingkang kedah lepas saking kita kejawi hak datang Allah Ta'ala kanthi ngadahaken istighfar ngadahaken ngamal sholih termasuk fadilahipun siang Ramadan kita dipun paringi fadilah dipun ngapunten sedaya kalepatan mboten lepas saking punika kita tentu gadah hak dateng sak padha menungso hak sak padha menungso niku sagete lepas sagete idul mboten dados beban inggih punika kanthi tarodi kanthi nyuwun ridho kanthi nyuwun halalipun ibarat sok tau ngarit kebacut dapat kolonjone tanggane suatu saat Pak ngapunten sing kathah kula wingi ngarit ning isore kolonjone jenengan sukete lemu lah kok kolonjone katut nyuwun halale ya katute dari paipul ditambahi karuan lah aja mekur titik ditambahi kok lumayan kedah niku nyuwun halalipun ya cuma alhamdulillah ning tradisi kita niki enak ketika Ramadan ketika Syawal sampun dugi halal bihalal kanthi silaturahim datang tangga tepalih datang sederek namun cakap kita aturaken kanthi sarana global Pak saya kalepatan dalam nyuwun agungipun pangapunten wis tak jawamak kabeh sedaya kelepatan kula dhateng jenengan nyuwun jenengan pangapunten ya li padha-padha wah lek ngono lek babat kala jono kae wis katut lek mudik-mudik telone kae ya wis katut lek ngono kae wis katut kabeh alhamdulillah mila diwaten dawuh idza taqarrajulani ayil muslimani wa tasafaha ghafarallahu lahumma dzunubahuma qabla an yatafarraqa wa tasaqata khataayahuma kama yatasaqatu waraqus sajaril yabis. Ketika tiang Islam punika kepanggih lantas berjabatan tangan wis kados ngeten niki wau kita akan ketemu terus salam-salaman mangkin sabibaripun Ramadan tradisi kita silaturahim monggo kita galakaken temtu kemawon nggih kanthi wontenipun jabatan tangan salam-salaman fadilah saking anggon kita perjabatan tangan kala wau kita dipun ngapunten sedaya kelepatan kita datang Allah datang si kita sing kita cak salaman kala wau kesalahan kita niku gogrok tak derengi kita pisah saking majelis saged dipun wastani tak derengi kita pisah saking tangan ketika berjabatan tangan oleh salaman aja gelis-gelis untuk suwi titik terus gogroki ben akeh gogroki kesalahan kala wau ibarat gogroki godhong garing sing musim terek rutuk entek kabeh dosane salaman niku fadilahe kados ngoten niku wae karo pegelo kaya ngopo salaman ya ayolah ditampani ya mengko rabot salaman ki kaya napa senajan ning jero ati rada enek marang kelenge
mengklek perlu bodoh niku malahan mah ditambahin njaluk ngapura senajan to lek nyauri rada getak teh tapi kan disauri wis to lumayan disauri kan lumayan. Berarti kita ketika sampun nindakaken silaturahim kanthi ngawontenaken perjabatan tangan kanthi ngaturaken sedaya kelepatan nyuwun agung pangapunten hak Adam insyaallah dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Mula yo lek silaturahim monggo lah mboten usah pilih-pilih senajan to yo mungkin kae ra tau gelem moro ning kene aku. Lha yo bene lho, malah kita ketika mring gremeng dhewe kae ra tau moro ning kene aku pangakon moro ya suci men ora malah kulak molon nek jenenge. Urung-urung wis gremeng kulak dosane ngrasani gremeng karepe dhewe kuwi mboten usah. Ketika kita ngersakne badhe sowan nggih monggo, ketika mboten usah kakean alasan nggih bocik to napa lah kaya sowan. Kali syukur-syukur saged kita lengne. Syukur-syukur jenenge silaturahim niku sing nomor setunggal. Nggih punika tiyang sepuh. Ketika kita tasih kagungan tiyang sepuh, monggo niku ingkang langkung utami, langkung kita utamakaken. Lajeng sederek, lajeng tangga tepalih. Konco tak tersipun wonten dawuh man ahabba ayyub satallahu bi rizqihi wa yumsa'alahu bi asarihi ayu akharu la ajaluhu aw yubaraku bi umrihi fal yasil rahimah. Fadilah kesaenanipun silaturahim inggih punika Allah Ta'ala paring dhateng kinto jembaripun rizki, jembare rizki. Silaturahim sing sregep iki berarti wong kuwi dijemberne rezekine. Berarti duwite akeh ngono ya. Dereng tentu. Lek menggah kula cek cenderung dikatakan rezekine niku wau mboten tentu kudu duit akeh bondo mubrek sehat awak nggih rezeki kita syukuri kanthi kita silaturahim putra putri diparingi beneh kuwi ya rezeki syukur-syukur ya duwite ya beneh ngerti niki beneh iki ya wis pangkat jalan terus ngoten lho jalan terus dengan normal. Saya kejawi saking punika tiyang kala wau kejawi dipun jembarne rezekine dipun paringi panjang umur. Kok artinya bisa jadi mungkin cara jatah umur kala wau 50 tahun bisa jadi malih 60, bisa jadi sekalipun umurin namung 50 tapi umur kala wau penuh kalian barokah. Barokah niku dipun artikaken saya tambah apik saya tambah sae. Tiyang ingkang dipun paringi umur barokah berarti tiyang kala wau dipun paringi setiap perjalanan hidup niku tansah mundhak sae, mundhak sae. Sae kala wau sakit saking segala hal. Sae anggonipun ibadah. Sae anggonipun pertepungan sanak raket. Sae dateng anggonipun tetepungan tangga tepalih sedaya kesaenan ingkang dipun tindakaken kaliyan tiyang kala wau nedahaken bilih umur ingkang dipun paringaken Allah dhateng kita punika umur ingkang barokah. Kados dongane Nabi Ibrahim alaihi salam, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, mungkin jenengan dadosaken kula sesebutan cerita ingkang sae dhateng generasi-generasi ingkang sak terus-terusipun hingga sak mangkin. Nuduhne bilih umur kita barokah, umur kita niku barokah, kita niku duwe cerita apik. Berarti
kita dipun paringi urip ning alam donya niki intine kur kon gawe crita. Kita urip ning donya iki kon gawe crita, gawe sejarah. Mungkinkah kita saged menciptakan diri kita niku kagungan sejarah sing apik ataupun mungkin boten? Sejarah sing apik. Ketika sejarah kala wau ditiru dening generasi-generasi berikutnya, derek dawuh iki man sanna sunnatan hasanatan walahu ajruha wa ajru man amila biha lawa man sanna sunnatan sayyi'atan walahu wizruha wa wizru man amila biha. Sapa wonge sing duwe sejarah apik yang sehingga sejarah perjalanan hidup sing apik kala wau ditiru karo wong, ditiru kali tiang, ditiru kali generasi berikutnya, mongko tiang kala wau ya oleh ganjaran sing lek nglakoni dhewe ya oleh ganjaran wong-wong sing padha nerokne nglakoni. Termasuk Bapak Nanang Fauzi CS wonten ing angkringan punika menciptakan sejarah baru, di mana angkringan yang semula niku hanya sebatas damel cangkruan, damel pos jogo, sak menika dipun sulap didadekne majelis taklim. Semoga sejarah ingkang dipun sulap dening lingkungan majelis taklim angkringan punika bener-bener sejarah sing apik, cerita sing apik, wong-wonge sing gawe cerita niku bener-bener sak mangkin duwe cerita sing apik, ditiru dening anak putu, ditiru dening generasi-generasi sak terusipun. Mugi-mugi generasi angkringan pos angkringan punika saged nukulaken generasi-generasi ingkang sak mangkin badhe saged nglanjutne duwene lambe sapune apik diomong ning kan yo ngamal jariah. Kalau Pak Jamal ning kene yo ngono semboyane kira-kira bareng-bareng karo Pak Ipul, gandeng karo Pak Nanan. Kersane ngalah yo enek sing duwe dhuwit ditambahi enek jajan barang. Boleh ora karo-karuan. Walaupun sana sayyatan mahan sana hasanatan ngeten iki tetep kita pertahankan. Mugi-mugi Allah Taala paring pitulung datang lingkungan mriki tetep saged martahanaken kesaenan-kesaenan ing atas mekaten ila yaumil kiamah. Sakwangsulih wa man sanna sunnatan sayyatan sapa wong sing gawe conto elek sekalipun itu dalam pribadi sendiri sehingga dicontoh karo wong liya elek, tiyang kala wau badhe pikantuk dosane lek nglakoni dhewe ya oleh kiriman dosane wong-wong sing nerokne laku elek. Na'udzubillahi min dzalik. Mugi-mugi Allah Ta'ala tansah maringaken hidayah lan taufikipun dhateng kita sedaya. Perilaku kita ingkang sampun sae kala punika mugi-mugi pitulungipun Allah tetap datang kita saged mempertahankan kesainan-kesainan ingkang sampun dipun paringaken Allah datang kita punika hingga kita puput uswa katimbalan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala kanthi pinaringan husnul khatimah yang sehingga kesainan-kesainan para pengiring punika makin saged dipun terusaken dening generasi-generasi berikutnya. Mila dalam rangka mencetak generasi punika mugi-mugi lingkungan kita punika tansah saged didik putra putri kita khususipun dalam hal ilmu agami sebatas kesainan-kesainan ingkang sampun tercipta punika saged dipun lajengaken, saged dipun terusaken dening putra putri kita samangkin ateges ketika kita saged jagi, saged ngopeni, saged maringi ngarahaken pendidikan datang putra putri kita kanthi pendidikan ingkang sae berarti kita saged njogo fitrahe putra wayah kita kanthi netepi fitratul Islam. Amin Allahumma amin. Mekaten sekedhik ingkang saged kawula aturaken
Mugi-mugi wonten kinolan manfaatipun kirang langkung anggen kawula matur nyuwun agungipun sisa mutra pangasami usana kula pungkasi billahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, terus rekan sahabat Nabi maka demi kawau dawa-dawa ingkang sampun dawaken dening panjenenganipun Bapak Yai Matusati. Mugi-mugi saged migunani dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin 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 ya rabbal alamin. Duka mati calon salasipun inggih menika sesi tanya jawab dumateng para bapak, para ibu, para sedherek ingkang kersakaken bertanya kawula sumanggaaken. Monggo. Monggo Pak Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu niki badhe nderek pirsa nyimpang saking pengasan dalu gedhe niki mboten napa nggih. Nggih napa-napa. Sinten cepat wingenane kula mireng Pak Hadi wonten salebeten babane wong matur ngeten. Wong mati iki lek sik ditanggungan salat, disaur salat ya kenek, disaur kangge mut ya kenek. Iku napa leres? Nek leres pripun aturanipun nyuwun pangapunten nyuwun pirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah nggih kersane dimuji belianipun. Nggih, saeling kula nika boten terkhusus salat nggih, poso nggih. Termasuk poso. Nggih, nek kula saeling kula ngeten teng kitab. Upami poso niku wonten anjuran lek perintahe kan dikodoni nggih. Wonten kalane dikodoni damel poso, wonten kalane dikodoni damel mut. Niki pancen khilaf perbedaan pendapat. Nah, kok nika dawuhne kok damel mut ngoten nggih. Nggih. Kranten damel mut niku ada dua positif nggih. Siji nggih ngondoni, sing siji nyenengne wong. Ngoten. Niku insyaallah teng kanah ngoten. Nggih. Tapi lek dikodoni tok ya utange kesaur tapi gak ada unsur menyenangkan orang. Nggih. Ngoten dadi oleh double. Saeling kula ngoten. Tapi niku pancen khilaf. Nggih. Wonten sing berpendapat ya dikodoni kudune ngoten. Tapi sing versi kok diparingi mut niku dampak positif. Ngoten. Saeling kula ngoten. Nuwun awet. Ngoten nggih, Pak Hakim. Terus ngeten. Mas Tuhan nyuwun pirsane nek ngomong utang salat niku terus sedina tanggungannya kan 5 wektu. Niku cara mbayare mut pripun nek wong sing pun sedo niku lek kangge tiyang sing mut Mut ngana salat salate di mboten sahur. cukup. Nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih, salat nggih berarti nggih saged niku nggih ngitung jumlahe salat. Oh ngoten. Nggih. Saben persoalan sakmut. Nggih, dadine sedina ya 5 mut. Lek mute damel sekitar 7 kon ya 7 ping 5 ngoten nggih, Pak Mut nggih. Nggih, dadi lek kula wau saeling kula niku teng bab niku poso. Ternyata lek salat saged nggih leresan. Nggih, leresan nggih. Dadi sejene niku faktor sedekah niku nyenengne tiyang. Nggih, niku insyaallah alasane teng kitab ngoten. Nggih. ngoten nggih, Pak Hakim. Saged dikotapi. Nggih. Monggo pintune. Iki sik sawi kan ibu-ibu sing derengan. Biasane takon ora ibu-ibu. Saya mboten monggo Pak Gus piye nek kesane mungkin mengumpulkan pertanyaan urutan riyen. Monggo Pak Gus. Nggih, ini bar kula ke ibu-ibu nggih takon. Nggih. Biasane Mbak Siti ya riyen. Nggih, kula badhe nangketaken kaitanipun kalih poso. Nggih, saderengipun niki kula kiyambak mawon mboten rasa ngomongnya wong liya. Niku kula sering nggih riyen niku nang bangunan iki nggih abot ngono kae. Terus ya sering batal. Sama kru.
Oh, Lek batal jare. nggih. Niku mungkin nggih. Kula nggih supe niku ping pinten gitu lek nek carane lek ngokel terus ngantos sepriki niku misalnya dereng sampai ke sahur. Niku bagaimana caranya untuk menyahur niku? Kula nyuwun jawaban saking para ustaz. Matur suwun. Nggih, mungkin dengan ibu. Ngeten kata saeling kula ki versi fikih lho nggih, versi fikih. Lek kaya bangsa utan salat poso niku intine sak mantepe. Namung ngoten nggih. Saelingku kae nek sak wulan 5 saiki pamane 10 tahun berarti yo piro 20 nggih berarti nggih 20 sak mantepe mawon nggih ora usah maksudnya yo ora enek seksine ora tau diitung dhisik rung sadar nggih saiki wis sadar nggih sak mantepe mawon nek pun mantep berarti nggih sampun ngoten. Nah, unsur saya ini duwe himah pengen nyaur niku pun termasuk nggih positif sangat nggih. Dipun tawon. Sak mantepe ngoten nggih, sak mantepe. Mantepku 5 padahal akeh. Nggih sak yakine atau sak mantepe. Niku napa kan kerja kan napa niku bayar napa? Heeh. Nggih, saya niki mari lek nyaur tok wis apik dibosoti. Nggih, lek hitungan standar niku lek kliwat ketudun Ramadan berikute niku nggih diparingi wajib mut nggih kodho. Tapi lek mundur teng Basu Masail nika wong babaran cek nyusoni ra kuat poso tahun ngarep urung nyaur metu neh. Niku urung kok bernyaur pancen wonten mundur niku namung kodho mboten sambut. Tapi lek enek kesengajaan wayahe iso nyaur ya ora dadi sahur mendi-mendi ketabrak Ramadan neh ya kodho ya mut gitu. Iki ya wis sing penting bismillah pamane dadah hutan pengen nyaur wonten mawon nggih tata carane nggih. Ada nggih terus saged dipun alhamdulillah. Bayar kan. Ya piye wis sakyate mawon. Monggo intine. Monggo intine. Sing sawirat kok ya Abdul barang iki sawirat takok. Monggo. Oh, monggo Pak RT. Monggo. Tasik 15 menit lagi. Los niki pertanyaan saged dipun lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dede tangkep. Kula mireng niku tiyang ingkang babaran lajeng meninggal niku kronologine dos pundi, terus ceritane dos pundi kula nyuwun penjelasan. Pertanyaannya niku ngan pas babaran meninggal. Itu sampai sejauh manakah upamane ora sakal mati sepasar meninggal ngoten lho niku termasuk Mati sahid saya mboten ngoten. Lek langsung niku sahid mboten, lek ada jeda waktu 5 dino niku napa kita masuk sahid. Ngoten nggih Pak Wid. Statusnya nifas kalau itu maksudnya Batasan diarani sahid bagi orang yang meninggal di waktu melahirkan. Ngoten nggih. ya. Monggo. Pak, pertanyaannya pikirnya pokoknya nganu loh. Lek wong babaran mati sahid kan ngoten. Karena niki jarake piro? Nggih, niki kesalahan ibu-ibu napa Pak Mahfud. Lek kula pribadi, lek kula garis bawah, meninggalnya sebab babaran.
ngoten. Nggih, pami wong babaran bareng ngono gang seminggu pendarahan. Kan iku tetep mati sebab babaran. Ngoten. Jadi enggak dihitung waktu. Nggih, sebab babaran ngoten. Tapi lek wis gang setahun koyo yo kudu babaran nek. Ngoten. Nifas. Apa bar nifas? Lek kadose kula namung kaki kula pribadi nggih, niku pancen mati sebab babaran. Nggih, boten nifaso tapi mungkin suwe cek nifas nyuwun sewu pamane mlaku-mlaku kesandung natap. Lah yo kan senes babaran niku. Kadose ngoten. Kadose saking kula iki dampak yang ditimbulkan karena babaran. Kadose Kan kalane mulai babaran sampai nipat entek niku gak mangke pendarahan kan itu. nggih, niku kan berarti disebabkan karena babaran. Berarti tetap sahih. Kan. Kalau contohnya wau wis sehat tapi cek nifas, numpak motor tiba. Lah niku kan senes krono babaran krono tiba. Walaupun 70 hari tapi penyakitnya cek berlanjutan krono babaran niku nggih tetap krono babaran. Itu jadi sebabnya ini kok nggih dampake babaran itu. Insyaallah ngoten saking kula. Nuwun. Ngoten nggih, pamit. Nggih, ngapunten saderenge iki. Lek hitungane anu iki kadose kok boten dereng ngenten batas waktu-waktune boten enten tafsile nggih. Nggih, pawut nggih. Dadi derane babaran iki batasnya sepiro ngono kuwi kok yo urung enek to. Nggih. Tapi lek perang ngenten, nggih pawut nggih. Lek mati perang derane syahid perang. Perang kejojo, matine nang omah kuwi mboten diitung syahid. Nah, niku meh padha dene nggih. Jadi orang terus kok nek apa berang utawa kena panah. Tapi niku ninggale teng griya mulih ngoten. Niku teng anu teng kitab niku mboten klebu mati syahid. Tapi lek babaran, lah wektune niku sing anu rodok ruwet nggih, pamut nggih. Dadi kok ora tau diitung iki jarake sepiro, sampai tek nipas apa, sampai kapan ngono kok yo urung enek to ketokane nggih. Tapi dawuh Pak Jamal jane pun gamblang. Nggih. Niku tafsile duka nggih, Pak Jamal nggih. Dadi tapi namung didamel dalil ngakli mawon gitu. Lah tasik niku penyebab tasik napa klebu ning kene carane dina sing babaran temesu sik urung suci cara sik anu cek ning kene klebu carane masa-masa melahirkan. Niku kata Pak Jamal dawuhe dipun napa golongne teng kene sahid utawa krana babaran nggih. Tapi lek dalil asline gitu niku kok ketoke tak sak samar-samar nggih Pak Jamal nggih. Nggih, yo muga-muga mungkin nemu jawabane nggih. Tapi sementara nggih damel khilafiyah ngoten mawon nggih. Dadi sik carane remeng-remeng lek melahirkan gitu. Atus tiang saya niku kathah nggih. Atus tiang Mas Tani mati kedelep gitu. Mati kedelep. Nah, niku nggih mati syahid. Nggih, mati kelelep carane. Tapi dalam konteke lek matine kelelep niku mboten pas niku mboten eling pangeran utawa pas mati niku tasik ditafsir malih nggih tasik dereng disaged diarani mati syahid nggih. Dadi tiyang babaran niku nggih carane masa-masane dereng patek jelas nggih. Dadi ini sepiro to jangkane mati syahid sing babakan niku teko pundi maksudnya sing jelas napa niku tasik masa-masa nifas tasik masa niku ya tesuk digolongne ngoten mawon digolongne teng kene tasik klebu melahirkan ngoten mawon nggih. Nggih niku tasik samar Pak Wit nggih. Nggih.
dalam hal menika kula kan sering matur dhateng jamiah ibu-ibu dhateng dawuh sing rin yen sampun nate kawula aturaken dhateng mriki man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman salakallahu thariqan min turuqil jannah. Sapa wonge sing nempuh perjalanan golek ilmu tiyang kala wau dipun lampahaken dening Allah dhateng jalane swarga. Gandeng kalian golek ilmu, matine wong sing dalam kondisi golek ilmu niku dihukumi mati syahid. Mila kula sering matur dhateng jamiah ibu-ibu, monggo kita niku golek status lakon urip kita ben panggah duwe gelar wong sing golek ilmu. Pangapunten kados ingkang jenengan laksanaken dhateng mriki. Jenengan malam Rebo niki menunggu Rebo ke depan. Berarti status jenengan dalam waktu 1 minggu ini tetap dalam status wong sing golek ilmu. Kok mati sawayah-wayah duwe hukum mati syahid. Lah wong sing babaran niku wau adekan dia ingin duwe jamiah entah niku berupa mingguan kaya teng pos ngeten niki ataupun lapanan dia ingin duwe status wong sing panggah golek ilmu menunggu waktu sekarang taruh saniki waktu golek ilmu engko minggu depan atau mungkin bulan depan selama niku senajan to iki ora golek ilmu tapi status panggah status wong sing golek ilmu niku secara global kemawon atau status golek ilmu niku tetap kita pertahankan apapun yang terjadi entah niku karena babaran ataupun ternyata masalah nopo-nopo yes muga-muga mawon mati ini wong sing golek ilmu ku dihukumi mati syahid. Lah kita senajan to ora pas ngaji tapi neng waktu-waktu sing kita niku nunggu mongso ngaji ke depan ya cik duweni status golek ilmu nggih tetep insyaallah dipun hukumi mati syahid. Mula jeneng golek ilmu niku apik banget niku teng mriku niku wae lho. Pun ya muga-muga mawon nggih Pak Win ya. Pokoke wong sing duwe status kok temen penak mawon. Balik. Monggo. Balik. Monggo Bang anu akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sholat sunat bakdo asar kalau bakdo subuh boten bareng sholat ba'diyah napa nggih? Salat sunat. Nggih. Dados bakdo salat ngasar kalih bakdo salat subuh niku napa makruh tahrim nggih haram mboten pareng nglampahi salat sunat biwiri sebab nggih biwiri sebab jenengan bar ngasar salat ba'diyah bar subuh salat sunat mutlak ngoten mawon nggih bar salat asar salat sunat mutlak bar salat subuh salat mutlak niku mboten pareng nggih haram ora sing anu mboten lek disebab niku pareng contone aku mangke urung duhuran nggih bar salat asar keturun salat dhuwur qadha niku pareng niku disebab kok qadha utawa sebab mlebu masjid jenengan bar salat ngasarnya omah moro nang masjid mlebu masjid tahiyatul masjid niku sabab bi tahiyatul masjid niku pareng nggih pareng sing boten pareng biwiri sebab ora ana apa-apa bar salat ngasar bar salat subuh salat mutlak niku haram nggih haram makruh tahrim mendekati haram untuk sing ngomongnya nggih haram nggih ngeten nggih air. Moga wonten malih. 3 menit lagi untuk sakit dalam 1 pertanyaan lagi. Ini karena ya panggah. Maju-majune nang ngene Pak Galeng.
Abot nggih. Kita langsungkan pertanyaan inti. Pertanyaan inti. Pamungkas dia wajib. Mbah kok pertanyaan iki pokok ya wajib. Monggo Pak Garena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah iki nggih kula sebagai penanya wajib nggih. Iki kula nyuwun ngapura nggih Mbak ibu-ibu kabeh ae menawa pertanyaan aku ki marai bingung ngoten nggih. Lah wong kon tekon setan ngono kan dia bingung ta niki nggih. Kon goleki anak setan sing ngene marai bingung nggih. Niki kula tani titik nggih. Lah kula sing kula maksud anak setan dalam peribadahan nggih niku nafsu utawa nggih niku nafsu awake dhewe wegah ngibadah. Ngoten niku lho, niku jenenge anak setan. Anak setan niku aja sing diarteni sing rena-rena utawa sing marai anak pocong utawa medi ngene aja nggih. Niki gendruwo niku aja nggih. Niku nafsune awake dhewe, dari awake dhewe saben dina iku duruh laku-lakune setan. Ngoten nggih, niku ben alur ceritane pertanyaan kula ben genah. Ngoten nggih. Dadi aja marai bingung nggih ruwi nggih mriku lakune setane awake dhewe. Ngoten nggih niku pertama nggih. Iki kewajibanku tekon nggih niki. Kedua, itu pertanyaan iki untuk memperbaiki generasi yang akan datang nggih. Niki ben critane apik sak teruse nggih. Niku kula nate mireng nggih niku kon nemoni nggih menika siji Pak Mahfud, nomor loro Pak Maksum. Ngoten niki. Nah niki dalam malam ini nggih niki wong ketemu niku pertanyaane apa to sing diarani sifat maksum utawa sifat mahfud ngoten mawon. Niki sing jawab sinten? Sembarang kalir. Nah niki sing pas tanggal Pak Mahfud iki apa Pak Mahfud bin Maksum pun pas. Nggih pas to nggih. Nggih, pun monggo. Kan bapake asmane Pak Maksum ngoten nggih. Pas. Monggo. Iki Pak Bet iki tak rumpet. Nggih, diwangkuli gampil mawon. Pitulunge pangeran, titik ngoten mawon. Pitulunge pangeran. Napa to maksudé? Sedaya menungsa nika kanggenan sing jenenge nafsu. Mboten enten sebutan yang bahkan Kanjeng Nabi pun yo dipun paringi. Nggih. Ya sekilas kalau tak cerita mawon nembe wingi ding nembe waos kali ibu-ibu ibu menten. Nafsu niku artine sejarah asli nafsu niku napa to? Roh. Roh kalau wau dipun damel dening Allah Ta'ala selisih 2000 tahun kalih anggonipun damel jasad. Ketika roh kalau wau sik dereng gandeng karo jasad, roh niku murni cedhek banget karo pangeran. Lah ketika wis digandeng nih karo jasad, roh Mahfud ditemplek ning kene Mahfud. Akhirnya roh ning kene Mahfud enek lho, lha kok enek perkara liya neh. Nek iki rohku den bersinar apik namun datang Allah Ta'ala tok. Lah kok malih enek sing ugil-ugil bareng, enek tangane, enek sikile, enek irunge iso ketap-ketip mripate bareng. Wah iki apa iki ora windah. Iki kok sing luwih apik neh kaya-kaya malian. Yang sehingga pandangan sing waune murni ning kene pangeran tok krana ketutup karo mergo ditemplek ning jasad sing namine Mbah Adam. Akhirnya dadi jenenge nafsu. Lah Kanjeng Nabi pun mulo sekilas mawon, Kanjeng Nabi pun nggih dipun paringi ya duwe wong nyatane Kanjeng Nabi ya urip. Muga diparingi roh. Ketika wis ditemplek ning dipasang ning jasate Kanjeng Nabi, dadi nafsu. Cuma
nafsu sing wonten dhateng Kanjeng Nabi niku pun boten berkutik keranten dipun paringi pitulung dening Allah direksa dening Allah taala. Mila ketika kita niku wau dipun reksa dening Allah taala nggih mboten saged napa-napa. Artinya nafsu kita niku kena kita tunduk nih. Mila ora waleh-waleh kita niku tetep njaluk tulung ning ngene pangeran. Kranten kita mboten ngertos sakjane aku ki digaris wong sing direksa apa enggak. Kok dene kita niku kenyataan, ya kenyataan. Alhamdulillah sak lakon-lakon uripku ki aku bakal iso ngati-ngati iki mboten kok mergo usaha anggon kita ngati-ngati mergo tau ngaji akhire kon ngati-ngati keranten pitulungipun Allah taala kita malam Rebo ditekakne ning pos kene krungu barang-barang apik krungu swara-swara apik krungu pitutur-pitutur apik yang sehingga mendukung datang kepinginan kita pengen dadi wong apik. Kepinginan kita niku nggih pitulunge pangeran kan mboten wonten sanes kejawi namung pitulungipun Allah taala. Mila dipun kempalaken kanthi kesimpulan wonten ing dawuh la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya upaya untuk kita meninggalkan maksiat, melakukan ibadah keranten kejawi namung keranten pitulungipun Allah. Iso nglakoni ibadah ya mergo pitulunge pangeran, iso ninggalno maksiat ya krana pitulunge pangeran. Berarti ketika kita sakit ninggalno maksiat maksum utawa deremu ya mahbud pisan lho Bu karepe Pak Bas ya ora paling tidak rungkep ya. Mula garis besar namung pitulunge Allah taala. Mila kita mboten enten sanes kedewa tansah nyuwun pitulung dhateng Allah. Tapi ya carane wis pokok manut saya karo aturane agama ya jenenge ini pokok manut datang napa sing dipun atur tata kalian agama berarti kan kita manut datang tata cara sing bener. Berarti ini kan pitulungi pangeran. Niku pangapunten Pak Bas ya mengkak kawula anggen kawula maringi gambaran semanten kemawon. Nggih. Kalau nate maca ngeten sing disandarkan teng maksum niku sing sering Kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi niku maksum. Berarti lek ibarate Kanjeng Nabi niku maksum direksa nggih. Boten nglampahi pancen boten nglampahi dosa. Ngoten. Dadi ape nglampahi dosa ya maksum gak sida. Tapi lek mahfud niku kula maca ngeten Mas. Mahfud niku para wali malah, para aulia. Jadi ya wis nglakoni dosa ndang tobat. Adose ngoten apa para aulia lek maksud gak sida nglakoni ngoten. Lek mahfud ya cik kober nglakoni tapi ndang bali. Adose ngoten. Duka mengke gajal di matlaah malih nggih ngoten mawon. Wonten nggih Pak Bas. Niki nganus tunggal malih saking netizen. Iki pertanyaane ngeten. Kula gadhahi istiqomah melakukan yaitu sholat qabliyah asar. Bar niku pas badhe nglampahi qabliyah asar dadaan sholate asar niku pun meh entek. Tapi bar niku sholat asar dilampahi bar niku bar sholat asar sampun enten rencana kula niku napa niku di maringi keterangan bahwa istiqomah sholat qabliyah asar niku saged dipun lampahi ning ngene badha salat asar niku napa leres ngoten. Nggih. Jadi wau pertanyaane Pak Ir bar salat asar boten bareng salat sunah ngoten nggih diberi sebab wonten problem ajeng teng masjid qabliyah rong kober wis munggah ngoten nggih. Lah apa kenek qabliyah ditambeli nek bar salat asar. Nggih lek keterangane pokoke pun dadi amalan
rutinitas niku saged, tapi lek bahaya dawuh ya aja nek langgar dadi fitnah. Ngoten nggih. Dadi kata kasus pengene ngodok niku kan bil hajat nggih. Bil hajat kodok ngobriyah. Niku mlebune bil hajat. Hajat ngodoki ngobriyah. Mergo pun dadi rutinitas. Tapi lek jenengan salat teng langgar karo kancane ndarani kayak reno-reno nggih. Nggih, dadi rame Aliran sesat. aliran nggih. Lek saged mengke upamane lali rokok biya subuh, mengke bak diae apa pengen nyaur kopiah subuh ya aja nek nggon nggih. Mengke langsung mawon teko omah lagi nyaur kopiah nggih. Lek wis kopiah ra patek mesti mosok ape tinggal pada kodok. Kok ada waktu kadang rokok kopiah nggih. Nggih, pun ngoten nggih. Pareng dihajat itu berarti ngajat kodok kopiah asal. Sing bahaya engko lek teng tempat umum nggih dadi fitnah nggih penriyo mawon ngoten kowe. Nipun Mun. ya niki pun jam niki nggih. Alhamdulillah. Masalah pertanyaane Panglima mengke dibuka neh anu bar bodoh nggih. Lek jek wonten anu lek kirang pase niki sekedar pengumuman ngoten nggih langsung kula anu nggih insyaallah pertemuan dalu menika nggih niki sementara ditutup tahun niki nggih insyaallah malam Rebo nanti bodoh Wabas wis mau resik-resik omah nggih Pak Gundul wis toto pring kayu deh kali kalau rodong nggih pun insyaallah dibuka Syawal masalah kapane mengke menyusul ngoten mawon nggih menyusul insyaallah mengke wonten kabar saking wencang-wencang ngoten iki awal ke akhir nggih saderenge matur suwun dhateng Pak Kyai Mahfud nggih kersa rawuh nggih wontene kados ngeten wami penghormatane kirang pas ngapunten saking kanca-kanca nggih iki awal wonten barokah Lahumul Fatihah Ar-Rahmanir-Rahim Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abaihi wa ummatihi minan nabiyyin wal mursalin wa kulli ashabi kulli ajma'in wa tabi'ina wa tabi'in wa bi ihsanin ila yaumiddin summa ila hadratin aimatin wa rifatin mujahidin wa qalatin fiddin wa alana makanu masyahir ila maghrib habariha wa khususan sanatu wa Syekh Fadil Syekh Syekh Nabi sekali Nawawi Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Bayi Muhammad Sadar Bayu Syekh Bayari Syekh Jogja dan sedaya man ajazana min auliya wal ulama khususan Bayi Syekh Abdul Karim Bayi Bakar Salim Syekh Marzuki Bayi Asyid Soleh Bayi Makno dan sedaya masyayikh di Sakali Pucung wa khususan Bayi Mansur saya leluhur kita khusus yang sama kita wali jamiah muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat insyaallah na'alu bil Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin. Khususan khosah bahayai niki wau jawab ngaji Fatihah kagem bahayai pendiri pondok Darboyo ke haul ke khususan khosah hadrati Mbah Syekh Bayi Abdul Karim Syaulana lahul Fatihah Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin Sumailah setuju keluarga besar pengawasan Masjid Santri Banyu Tentrem Kimki diparingi tetepipun iman Islam ihsan bukasan husnul khotimah maksudnya hajat-hajat kita mentimpi karena waktuipun gampangaken dipun ijabahi Allahumma sahil umuruna hasil maqasidana fid dunya wa dunya wal akhirah syarulana wa lumul fatihah Alhamdulillah.
صراط الذين أنعمت أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله على محمد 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 له الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah benar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Awal wa akhir wa abadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kau gini rilis? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada di kawau acara dengan cara seperti apa? Kami sampai pun akan ditutup. Ini motor kita nanti yang pakai pasar salah dengan keluarga pun Pak Hok lan Bu Riris anggenipun niki dalu niki adalah kesempatan keluarga keluarga sedaya. Mugi-mugi keluarga Bapak Hok lan Bu Riris menika SSU dipun tambah-tambah rezekinipun rezeki kang kathah berkah manfaat Allah lan umumipun dumateng ing Bapak Ibu ingkang dalam mereka adalah kesehatan koki lahul fatihah alhamdulillah masyaallah bismillahirrahmanirrahim amin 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 ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedherek ingkang hormati mugi-mugi saged tumbatur buta barokah dumateng kula lan panjenengan sedaya lan inggih kawula minangkani muqasimul alqat menawi angin kawula mandu acara ing dalem menika wonten gentah pintunipun kawula pribadi nyunaken isa samudra banget sami dumateng panjenengan sedaya. Kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Muhammad sallu ala Muhammad sallu ala Muhammad